Ayo juragan Krayi, monggo. Oh, wakil Bapak. ketemu
Dik. Lah iki wis. Jamu godhongi telo. Seger Dik malah. Wis suwe Mas ora nate ketemu pisan kok digawe gelo. Suwe Dik ora tau jamu. Jamu Cak. Jamu godhonge rawe. Ketel Cak. Ora apa-apa parikan. Wis suwe Dik. Ya. Aku ora ketemu. Ya ora ketemu. Lah kok wis ana sing duwe. Sukan aku duwe. Suwe Pagadok maneh jamu Dik. jamu godhongi koro. Bang, lah buke neni kok delok apa ngono kelemahan ibu neni. Ora nate ketemu. Oh, gak piye to Dik. Ketemu pisan kok digawe gelo. Suwe Dik ora tau jamu. Jamu Cak. Jamu lah kok dicampur pikulan. Gak apa-apa lho Dik parikan kok. Wis suwe ora tau ketemu Dik. Arep ketemu kok ngajak akal-akalan. Tukangna Apa? jajan apa wae. Apa? Duit teh kon jajan. Gak reti. Ya lu ya katon kan. Aku iya mau. Ya lu ya katon ora satuku. Tarik Mas. Terus Wong lanang sapa wae. muga-muga aja aku. Nek gak masar kuwe. Aku ya Suwe Dik iya Mas. ora tau jamu. Jamu Cak. Oh, kegedemen jamu. Lah kok ponan bojone wong. Wes suwe Dik aku yo ora tau ketemu. Arep ketemu ciri Pagadok buke neni kok doblo. Babu